Bermangan kita malah wahoyo mak. Kuwi casu, guys. Badok gelem kangelan mo. Ora roh dhewe kowe, roh dhewe le. Asam. Oh. Bungkus gelem, tapi dikongkon ya ngono mau. Kangelane aku ki yo gelem mak. Cuma karek Kangelan bungkus su. kahanane iki kuat ora. Jajal. Anu gelem deh. Jablok gelem. Anu mo. Iki kelakuane mur yo ngono iki, guys. Usik wong loro. Alah. Nek ada kresek lo kok cepet. Nek ada kresek, ini kresek kombu no. Luk. Ayo mak, nek batet. Atulah mur. Ini kok ongkek dhisik. Kono yo cepet blok. Jabut ya aja langsung dul to. Iko lho kono. Iki lho, Mas. Ini ketek. Sepenting nek sini. Lagi menyok ki terima mbok jablok kowe mur sama. Nandurno kowe ndek inan aku jek entuk kaya. Iki ra entuk kaya blas. Ndek inanane iki jek entuk dhek piro aku. 80. Lah iki terima mbok ade kresek. Mak, pertama iso nonton bukan kedua untuk konten, ketiga jadinya dapat pahala. Amin. Lur ayo, mak, aku ngene mak mikir ngene mak. Mak bau iki gede apa mendino tanggo ngene ku yo mak ya tanggo ngepel. Mbok aku nek nyuting aku aja koyo ringan omak. Bau koyo pancu iki. Kok sumo. Kayak kono sak rada gede kek. Halo Mbak Mur kono Mbak. Sing wite rada gede, guys, ben rada akeh. Lah wite sak uceng. Halo Mbak Mur kono. Iki yo abot iki mak. Nek mlungkruk ngono lho gak patek. Tak iwangi sik. Sik nyepet tanganku. Wah, putih mak. Yalah, madet silitku. Gak mati mak. Jero iki mak. Wah. Mohon ndol tepike ya. Lalu bul. Ngene bul. Ora iso mur. Karena lagi lho saja sing coklek iki. Carane ora ngono jane. Kowe njupuk anu ah. Golem metu mak. Aja ngono carane. Mur, golku metu. Kowe njupuk tampar. Koyo mbah karo mbah no katrol. Iki nek tampar. Kayu sak ucek kok. Minyak kok iso sentek, guys. Kita tangguri pelem. Tangguri kok lempong dari pemirsa kan lo biar kita tangguri. Getek. Saya tani Mbak Mur ya.
trike gede ngene iki wangi lho. Ya jal iki samara trike kae ndek ngene gak delok. Trike piye? Trike iki. Trike kan lho. Tarik no kene, kita tarik no kayu ini, terus diongkek ini kita. Angkat tinggal. Kok mundur? Ayo kok kamu kok loro kok iki ya jas. Ngene. Mulai. Botol. Trike kayak isi trike. Pusing toh. Kokak. Terus Sandi ki lho sing ape mangan kok dolan kok iso. Ini lho. Ya tadi ini kok ini. Alane piye? Rasane piye? Ibu rumah, gak mau ngomong. Cek cangkeme situ yang kresek ki iso ae yo, tapi kan penyok kok yo ora petus. Nek kudune nek ngene kan gua akal mak yo. Kadang akalku Tapi nek mangan kok ora nggo akal. Iya. Nek kresek ngono iki nek langsung yo. lagi wis anu mari wis ngelotok nang pikiranku. Saya batek. Yo belum ru teh mak. Piye lah? Yo belum rut. Sing mangan. Kayak kono lho. Ora kena iki. Tapi kuatan mbek bunyi lho. Yo coklat. Karep ya. Kok sing gadek telone kok. Ya Allah, silitku mondol. Aduh, itu kok gini. rasane Boleh ngene. ya Allah Gusti. Mak iki meh mak. Oh, ada isine. Ana isine kowe kene anu ngono kok e. Lho, jare sapa kowe mbok ongkek pedhot ngono e. Iki gedhi mur. Lah yo nek tak kape mek pacul gak oleh. Jajah mur. Nggih. Mana Pak? Romangan beneran. Iki kok bosok kok ngono iki gedhi. Lah iya gak mek pacul ya. Ora pacul, ligis. Ngontal nyelek anak kok ben sing ade kresek biar penak. Akeh ya, Mak. Komet aku ngrasakno. Mungkin iki jatine tek oleh tak ketok. Karbu ki kok yo cangkeme kok yo enak ya. Kok ora enak ya. Iki malah yo terone enak kok. Mbok diapa-apakno yo enak. Iki aku tau syuting, Mbak. Menyok ini ki Mbak. Wah, nang alas Mbak san syuting kuwi rekoso. Ini Pak Ganjar. Ya Allah kejajah.
Muka kunci dan lu. Iya. Iya kan di pakai. Ano. Rene, Dul, Rene, Dul. Yalah. Modo tenan mak tenan. Mak dijujui malahan. Komor bari. Apa ngontal telo? Cetak. Jadi itu lagi. Kalau petek. Maaf. Ya Allah, aku rekoso mak. Mbak ngontal minyak ora apa kok. Ayo. Lek mau ndek kok iso ya. Ambil apa lek mau? Sampai. Mak kurang. Iso njang. Irang loro mak. Loro mak dipeteh. Dulu kok yo mulane yo. Lah kuwi. Lah. Sak kali ketek cuk. Ora semut. Ora sebut. Wis endi lah, endi wis endi telone. Tapi endi lah mak. Kok sulit-sulit ya. Kayak enak ya Mbak Mur. Terus kan. Ada perlu sanding. Lek sampe sik ya apa. Lek sampe lagi mulai. Anak berapa? Ini kan senyanyi wangi Mbak. Berhasil. Tapi tak beli cepat aku. Sumbut ah untuk kemangan. Kudu ya. Timbang sekolah ya ora dipangani yo. Tapi goreng kok senengan. Saya seneng tanggaku. Tarik kok iki bawa mulih. Wis sesuk jabut neh, rekoso neh. Ini orang pinter wis kayak kulkas diwehno neh, besok diwehno neh ngono. Apa rasa mak?
tandur bayem. Kayak kan wis enek kae Mbak. Apa? Anu ben ini. Yo. Terus karek selang. Kita pateni pernah. Matane kes saya. Ya Allah, ngene kok rekoso bayang. Ya. Wis ora iki nundun kabeh to Mbak. Mbah ora nek iso mak. Sing besok kayu ki ndi?